Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Wa nazala lan tumurun fi jama'atin ing dalam sekelompok. Aslamu ingkang wis padha maca padha Islam sapa jamaah. Walam yajiru lan ora gelem hijrah sapa jamaah. Fakutilu mongko den pateni sapa jamaah yauma badrin ing dalam dina Badar ma'al kufar sesane pira-pira wong kafir. Terus fa'ile wa nazala apa innal ladzina tawaffahumul malaikatu. Apa sing turun ayat innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Innal ladzina sak temne wong akeh tawaffa ingkang mateni hum ing alladzina subal malaikatu malaikat. Tingkah dipateni ne zalimi anfusihim hale ngani ngoyo awak dhewe ne ladzina. Ini cerita wong mukmin sing mati bareng wong kafir mergo ora gelem hijrah. Di zaman Nabi pun hijrah niku wonten tiyang-tiyang mukmin sing dereng hijrah. Kumpul tiyang kafir. Pas tiyang kafir ngirimno pasukan merangi wong Islam teng perang Badar, ndekne sawangane yo kafir melok perang. Matine bareng wong kafir bil maqam ma'al kufar. Kenapa diarani mati bareng wong kafir? Bil maqami sebab berdiam ma'al kufari sertane pira-pira wong kafir. Watar bil hijrati lan tinggal hijrah. Karena mereka ada ikut hijrah, berarti sawangane bareng wong kafir. Akhirnya mati bareng wong kafir. Orang-orang yang dibunuh malaikat dalam keadaan zalimi anfusi, menganiaya diri sendiri. Qalu mongko padha ngucap sapa malaikat. Ngucap lagu maring alladzina. Tingkah ngucap muwabbihina hale melehno, hale naubeh, hale melehno dorong suwun. Nyalahno melehno. Fima kuntum, fima ing dalam apa kuntum ana sira kabeh. Kowe kok mati dolim iki, wong kowe iku muslim, mukmin kok mati dolim iki. Fi ayyin ing dalam dina perkara kuntum ana sira kabeh di amri dinikum dalam urusan agama ira kabeh. Piye lho, kowe iku mukmin kok mati bareng wong kafir. Qalu mongko padha jawab sapa alladzina. Kunna mustad'afina fil ardh. Oleh jawab mutadzirina hale mengajukan uzur kabeh. Ngucap kunna mustad'afina fil ardh. Kunna ana sapa kita mustad'afina iku apes kabeh. Artinya ajihina si apes kabeh anika mati din sanging direkno agama. Fil ardi ing dalam bumi. Ini ardi Makkah rupane ardi Makkah. Ini ki malaikate takok kowe ku mukmin kok mati bareng wong kafir piye? Asal usule piye? Terus jawabe aku iku lemah. Aku gelem ra gelem manggon ning Mekah mergo ngurusi dunya. Mulane ra melok hijrah teng Madinah. Gara-gara gak melok hijrah ketika perang melok wong kafir, akhirnya mati terbunuh. Qalu padha ngucap sapa malaikat. Lahum maring muslimin taubihan hale melehno. Oleh ngucap ngene, alam takun arduwahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Alam takun ana ta ora ana apa arduwahi bumune apa. Iku wasi'atan iku jembar. Apa bumune apa ora jembar fatuhajiru mongko hijrah sira fiha ing dalam arep. Bumune apa jembar lha apa tengok-tengok ning Mekah. Fatuhajiru mongko hijrah sira fiha ing dalam arep. Upani hijrah min ardil kufri. Saking bumi kekafiran. Bumi kekafiran hijrah ila baladin maring negara akhara ingkang liya. Ini ku zaman riyin saking Mekah hijrah teng Madinah. Kama fa'ala kaya oleh agawe sapa hukum sapa saliyane ira kabeh. Ini kula cerita ilmu riyin. Yaitu riyin itu wonten sekelompok orang yang sudah iman sama Rasulullah. Kula balen malih ngerti Nabi niku diutus umur 40 tahun ya. Nabi diutus umur 40 tahun. Hijrah niku Nabi rata-rata ulama darani setelah 13 tahun. Berarti yaswane Nabi umur pinten? 53 ya. 53. Pasien 52 lebih berapa bulan itu? Pokoknya 53 lah. Di komunitas itu pun banyak yang muslim ya. Cuma wonten sing muslim pun kuat sehingga nderek hijrah. Wonten sing muslim sing mritono donyane lan keluargane. Ini kalau aku nak hijrah berarti ada keluarga, ada dunia. Ya, badhe niku Nabi sakwise hijrah mboten nganti 12 tahun. Niku pun kuat. Termasuk ketika ditantang teng perang Badar.
Karena orang Muslim yang tinggal di Mekah niki ma'al kufar, melok perang kalah, akhirnya mereka terbunuh ma'al kufar. Fakutul yauma badrin ma'al kufar, mereka terbunuh bareng wong kafir. Mak bingung no, jare malaikat iku piye? Fi ma kuntum fi ayyi shay'in kuntum fi amri dini. Kuwi ku piye? Wong Muslim kok mati bareng wong kafir. Siapa kunna mustatafina fil ardi. Kita ini lemah. Sering malaikat alam takun arduwai wasiatan fatuhai jirubiya. Kan ang rasa lemah ning Mekah, yo hijrah ke Madinah. Nggih. Terus fonise malaikat faulai kama wahum jahannam masa masir. Kata-kata ulama darani faulai kama mulai dewi Allah. Ini kulo cerita ilmiah yang ngoten. Jadi wonten tiyang muslim mati ma'al kufar. Terus dihukumi faulai kama wahum jahannam masa masih. Mereka ini orang-orang yang calon penghuni neraka jahanam pada masih. Ya bon niku cerita hijrah. Jadi hijrah niku Nabi umur 53. Terus badhe Fathi Mekah. Ya niku sakwise Nabi umur sekitar 62. Fathi Mekah niku sakwise 10 tahun. Badhe Fathi Mekah niku Nabi ngendikan la hijrah ba'dal fathi. Ora ana hijrah sakwise Fathu Mekah. Terus wal muhajir man hajara mana hawa anhu. Hijrah iku pokoke semua perilaku sing ninggalo larangane pengiran. Semua perilaku sing ninggalo larangane napa pengiran. Jadi sudah ada hijrah fisik sangka Mekah ke Madinah. Niku sing mana hijrah paling akhir. Terus ini sing menyangkut masalah hakikat. Jadi pengiran gak ada hukum niku kali. Ketika Fathu Mekah, ini cerita ilmiah. Gelem kudu pancen maca tarikh. Ketika Fathi Mekah, niku rata-rata sahabat itu dendam. Karena penduduk Mekah itu reputasinya ngusir Rasulullah saking Mekah ngantos Nabi hijrah ke Madinah. Banyak sahabat yang menghendaki penduduk Mekah itu dibunuh secara massal. Karena mereka orang-orang yang pernah ngusir Nabi, menyakiti Nabi, berencana membunuh Nabi. Tapi pangeran itu aneh. Allah itu mempertimbangkan kalau dibunuh secara massal itu akan membabi buta dan akan kena orang-orang muslim sing hakikate wis iman. Kula baleni lho, pancen pangeran gak ada seni ngoten lagi hukum. Di satu sisi wong sing ora hijrah ku disalah-salahno. Mergo wong muslim ora hijrah teng Madinah. Tapi ketika orang Islam menguasai Mekah ngendikane Allah Taala walau la rijalul mu'minuna wa nisa'um mu'minatul lam ta'lamuhum anta ta'uhum fatusibakum minhum ma'aratum biwairin. Begini surat Fatah ini. Andaikan di Mekah itu tidak ada rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minatul lam ta'lamuhum. Andaikan di Mekah itu tidak ada seorang lelaki muslim, seorang mukminah, mesti tak wajib no perang. Nggih, tak kon bunuh total. Iki jenenge walau la rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minatul lam ta'lamuhum anta ta'uhum fatusibakum minhum ma'aratum biwairin. Jadi andaikan Fathu Mekah kok wong Islam diolehno qatlu, diolehkan membunuh mergo wis menang, iku mesti kena wong-wong mukmin sing ora wani ngetokno imane. Paham ya? Padahal saat itu sudah banyak. Padahal orang-orang ini sing dinyak pangeran mergo ora melok hijrah. Nah, natijahnya seperti begini natijahnya. Ketika orang mukmin gak iso hijrah, kudune paling gak tetep gak melok perang bela wong kafir. Ojo kok wis ora hijrah demi harga komunitas, demi harga basa-basi melok perang. Bareng melok perang teng perang Badar, mati terbunuh. Paham gitu. Jadi itu masalah-masalah sing repot gitu. Masalah-masalah sing kaitane mbek iman. Paham? Illal mustad'afina kecuali wong sing lemah kabeh. Illal mustad'afina kecuali wong sing lemah kabeh minar rijali sing pira-pira wong lanang wanita lan pira-pira wong wadon. Walil jali lan pira-pira anak. La estati unakang ora padha kuwasa sapa mustad'afin. Ora kuwasa khilatan ing satu kekuatan. Sing ora mampu, sing ra di kekuatan blas. Wala taduna lan ora padha roh nggih, ora padha roh sapa alladzina. Wala taduna ora padha roh sapa ora padha roh sapa alladzina sabilan ing dalan.
Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asawa ku ayafu anhu. Iku asawa menawa sapa Allah iku ayafu anhu. Yen to nyepura sapa Allah. Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asa sapa. Iku menawa nyepura sapa Allah. Faulai kamu kau temung kono mustad afin iku asa menawa sapa Allah iku ayafu yen to nyepura sapa Allah anhum sang mustad afin. Wa kana lan ana sapa Allah taala iku afuwan dat sing akeh nyepurane. Ghafuran tur nyedhek sing akeh nyepurane. Iki kula terangaken wonten iki. Jadi hijrah niku dadi masalah sing riyen niku dadi pembeda antara mukmin tenanan kalian boten kata ceritane Ashabul Kahfi. Jadi wa iki tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa wa fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum mirrah mati. Jadi ketika Ashabul Kahfi itu jelas-jelas gak nderek kafir. Untuk memisahkan dia dari komunitas kafir kudu hijrah. Nggih niku hijrah fa'u ilal kahfi. Niku kanca-kancane kan hijrah menuju napa? Gua. Nggih, yansur lakum rabbukum bi rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqan. Kalau tak cerita hijrah itu hanya masalah prinsip. Jadi kalau bolak-balik matur hijrah itu setelah Fathu Mekah Nabi dia kaidah hijrah la hijrata ba'dal fathi. Sakwise Fathu Mekah ora ono napa hijrah. Terus wal muhajir man hajara mana hawahu anhu. Wong sing hijrah niku wong sing napa ninggal apa sing dilarang apa. Boleh ora baleni ya. Jadi la hijrata ba'dal fathi. Wal muhajir mana hawahu man hajara mana hawahu anhu. Jadi hijrah itu sausé Fathu Mekah mboten enten. Terus tiang sing hijrah, tiang sing ninggal apa sing dilarang pangeran. Nggih. Lah niki tenggene Mekah itu ada satu kondisi di mana orang ndak hijrah itu ada sing faktor abot keluarga nggih, abot dunya. Delalah dekne sial gara-gara regane komunitas. Dekne bareng wong kafir derek perang napa? Ada. Nggih. Akhirnya mati terbunuh. Ma'al. Nah itu sing dimaksud innal ladzina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim. Ini hukum ya, jadi ya, hukum gak oleh nganggo perasaan, macam hukum itu cara pengiran hukum macam aneh. Iya kunhunian au fakiran fa wa ala bima fala tatabul hawa anta dibuje. Suka aja melarat hukum baku. Terus wonten tiang-tiang sing mboten hijrah faktore mustadafin, memang ndak mampu. Kados cahile, utawi tiang-tiang sing ganduk biaya. Niku sing dimaksud illal mustadafina minar rijal wan nisa wal wildan. Ya, jadi intinya apa? Dia tidak hijrah bukan karena ngaboti dunia atau keluarga, tapi memang faktanya tidak mampu. Ini sing diistisnakno sangka ahlun nar. Jadi mereka tidak masuk neraka. Nak mustadafina minar rijal wan nisa wal wildan. Ini sing la tati'u nasilata wala daduna sakila. Mono niku hijrah fisik sing dialami Rasulullah. Sederenge Rasulullah wonten peristiwa hijrah niku zaman Ashabul Kahfi. Nggih. Ashabul Kahfi niku cara sakniki niku rata-rata tiyang darani cara sakniki nderek wilayah Latin, Asia Timur. Ashabul Kahfi niku ada kebijakan raja di mana orang itu dipaksa untuk syirik. Karena dipaksa syirik, hijrah. Hijrah riyen fa'u napa? Ilal kahfi. Ini ku moro guguk. Jadi kalau balik ini malah jadi hijrah riyen fisik standar. Nabi Ibrahim nggih ngoten. Ketika beliau melihat di Palestina itu tidak nyaman, hijrah ke Mekah. Jadi riyen hijrah fisik. Ini terus saat ini jadi cerita. Mekah ya. Mekah zaman Nabi itu penduduknya itu punya reputasi ngusir Nabi. Mulane sampean dadi wong Indonesia kudu bangga. Cara kula malah bangga dadi wong Indonesia timbang Mekah. Mergo Mekah ora rapote mbek Nabi itu ngusir. Ini pun Nabi dakwah pertama diusir Nabi pindah teng Habasyah. Jadi hijrah itu sakjane mulai teng Habasyah dulu lah, terus Habasyah Saniyah. Terus mbek hijrah teng Madinah.
Paham ya, mulai ulama-ulama Mesir, ulama Syria nangnya Mekah. Wong grono Mekah bangga aku Mekah, mambaul wahyi, tempatnya wahyu. Jadi ngomong orang Mekah, tapi rapotan ngusir Nabi. Lalu gue yuk keliru, mulia nama Mekah teman-teman, ngomong Arab itu bodoh. Kau rapotnya zaman Nabi ngusir. Saya kira bareng negara Islam mau Mekah bangga Nabi Muhammad, tapi nenek moyang ini ngusir. Paham? Banyak pangeran gue sunnah. Kalau bolak-balik matur, pangeran itu sunnah bagi hukum benar. Nabi pertama dakwah itu wa anzir asyirataka al-aqrabin, kon meden-medeni keluarga. Ini pertama sing iman buatan keluarga, wong liya dan keluarganya malah misoi. Jadi ketika pertama Nabi latihan jadi Nabi ini dipisoi Mbak Abdul Lahab ini. Tabban laka ya Muhammad ali hada jamakana jancuk ke Muhammad. Mosok perkara ngene ke ngumpulno aku. Jadi tabbat ya ada Abdul Lahab. Paham ya, jadi saat ini terus Nabi nanti dawuh duka wailun lil Arab min syarrin qadik taruf. Wong Arab itu wailun rokok kae. Reputasine tiyang Arab zaman Nabi itu ngusir sinten? Nabi. Paham ya? Makanya Nabi itu mangkel piye supaya Madinah sing nyafaati beliau itu dikoyokno Mekah. Dan sampai Nabi matur temengiran ya Allah, kalau Khaliluka Ibrahim itu jenengan beri hak menjadikan Mekah itu kota suci. Itu kota di mana lais farudam, darah tidak boleh dialirkan, tanamannya harus dijaga. Saya atas nama Khaliluka juga minta Madinah dikayakan Mekah. Paham ya? Mulanya akhirnya jadi haromen ya. Jadi Mekah ini jadi tanah haram atas permintaan Nabi Ibrahim. Lah Nabi itu gelo ke Mekah. Kok rapote ngusir Nabi. Akhirnya Nabi nyuwun Madinah dadi kota suci. Terus akhirnya ketambahan kota suci ini apa? Madinah. Paham? Ini cerita hijrah. Ketika kota suci ini jadi Madinah, ya, dan kira-kira 400 kilo saking Mekah. Sausé Islam niki kuat, kalau tak cerita versi yang lain sama ada di kiai mumpung cilik tenanan gede kuat. Ini kisah nyata. Sausé sahabat itu menang. Jadi Bata Pati mereka itu menang total. Nabi Fatu Mekah, nang Mekah haji, mohon menang Bata Pati. Dan Nabi teng kampung halaman ini ketok seneng. Sahabat Ansor sing zaman Nabi diusir nyafaati sinten? Kanjeng Nabi. Mulai setengah sini. Cuma rawani ben Nabi terus ngendikan amar rajul fa adrokat durfatun fi ahli wa ulfatun fi asirati. Yen jenenge wong mesti seneng mbek keluargane, ya nyaman ambek komunitas. Jadi intine wah, mun Nabi saiki Mekah wis satu kali balik teng Mekah. Jadi amar rajul fa adrokat durfatun fi ahli. Jenenge wong mesti tertarik mbek sing asli keluar. Gane mergo Madinah iku wong liya to. Sesuai Rasulullah ku pirang, bisikane sahabat Ansor sing mulai curiga, Nabi kok ketok betah ning Mekah. Mergo ora mulai-mulai teng Madinah. Nabi pidato. Al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum mesti pidato terkenal. Aku mbek kowe, mati ya mbek kowe. Lau anna nasan salah wadian wa talakal ansor wadian akhar la salah tu wadian ansor ya. Andai kan semua manusia itu punya jalur dan sahabat Ansor punya jalur sendiri, aku melok jalurnya wong Ansor. Jadi betapa penghormatannya Nabi nilai sejarah. Kalau Mekah masih keluarga rapot ini. Dan Nabi sausé Fatu Mekah tetap buatan Quran manggon Mekah. Gue cek mantel rapotnya ngusir. Lah sahabat Ansor mulai curiga mergo Nabi kok ketoke kerasan. Akhirnya nyinggung orang wani terus terang muni istilah ampar rojo. Itu maksudnya Nabi. Jenenge wong mesti tertarik nih keluarga. Pun soalnya akhirnya cerita Nabi gak pundut. Bareng Nabi gak pundut pun dan sengketa. Terus yang jadi khalifah itu sopo. Jadi mana anak kiai kok tukaran. Bener kiai ngapa tukaran? Mereka macam maslahatnya ngoten. Kalau nanti tanggal tamu, Gus kenapa anak kiai keluarga kiai kok tukaran? Maaf ya ngono. Nak tukaran pondok situ gunung 5. Lah nak tukaran 5 ge pondok ning ndi malah enak. Dadi dhewe. Kowe iku bodho iku kancane setan. Nek takok tak kandhane iku kancane setan. Kok saged nyene tak critani. Kiai tukaran nak ndek efek ngeten. Tukaran mutung terus sing adike dadi Kristen, kakake dadi Ahmadiyah.
utawa engko sing buarep terus dadi aliran sing aneh mati to. Tanda. Ini bukti nak khilaf fil haq itu barokah. Ya anak kiai misalnya 5 mutung tukaran rebutan bodoh itu tukaran. Kabeh 5 ku menjadi kiai. Cuma kiai ra cocok mutung dhewe-dhewe nganggo gaya kiai ini dhewe-dhewe tapi kan tetep bodoh udah di 5. Oleh dakwah di tempat sing dhewe. Jadi setan tetep gak untung. Mergo tok misine tetep dakwah. Ya setan untung nak ngene lho. Mutung terus ngomong kiai dadi abangan ae. Nyabu ae. Jadi kiai ra enak gremo ae. Kowe tuh mau konflik anak kiai ra ngono. Mboten aja tetep ngene yo. Setan ngono kok gedhe ta. Tidak apa-apa. Lho iya kan setan itu untung, nak tukaran itu terus bareng mutung terus nyabu. Sing sitok mutung terus gremo. Cara romantis panitia sarkom. Itu rugi. Kan tetep ora to. Masih ora rapati ngalim tetep ge pondok, berarti siar Islam nggih mboten. Sing ngalim tetep ge pondok. Engko sing sitok rapati ngalim tetep kepengin pidato. Sing sitok tukang nobib pokoke jek bau-bau pangeran ka. Ora rugi nek Islam, sing setan ora ono untunge. Paham nggih? Sampai nak ora pikirane. Tapi tukaran kan haram. Oh haram itu apa haram? Malah nak sitok dipun iki mau haram, barang sitok dipun ngakeh ora oleh. Iya betul. Malah nak barang sitok dipun wong 5 iku ora oleh. Paham? Tapi tak belum nggih. Cocok Gus lho jawaban iki. Lho sampai ini gak tau marem dijabong ini malah enak tuh. Tukaran setan untung nak terus mereka gak ada cita-cita dadi kiai terus dadi wong liya. Dadi bangsa atau dadi jenis sing liya terus dadi abangan, dadi nyabu, dadi narko. Orang bertukaran 5 sitok mutung nggih pondok dhewe, mutung nang nggih pondok. Kan dadi modal ta, Pak? Enggak apa-apa. Tidak apa macam niat itu. Jadi tidak apa-apa. Intinya itu tidak apa-apa. Lah sahabat yang ngoten iki cerita bareng Nabi kapundhut. Mun ketok asline kabeh. Jare sahabat Muhajirin anak agama Islam. Kita ini lebih dulu Islamnya, maka yang paling berat dari khalifah niku sahabat Muhajirin. Jare sahabat Ansor. Zaman Nabi kangelan, iku sing nulung aku. Jadi sing berhak mimpin wong Ansor. Sementara sahabat sing sok bijak tapi malah nambahi kacau. Iki kula dudono cerita. Jadi kadang wong bijak malah nambahi kacau. Iku mergo bijak ya ngene minna amirun wa minkum amirun. Ansor di pemimpin dhewe. Dari sapa bijak kadang apik. Kadang bijak nggawa kacau. Minna amirun wa minkum amirun. Isine nae kita iki pemimpin dhewe kono iki pemimpin dhewe. Akhirnya debat. Sopo sing layak. Tapi sahabat masih punya standar. Riyen, nah saat ini buatan kena timbul, masih rata-rata lama darah ini. Ketika Nabi mau kapundhut, itu ngutus Abu Bakar kon ngimami sholat. Ini aku sing dieling-eling sahabat. Diingat betul dan semuanya ijma bahwa Nabi sebelum kapundhut itu sing diutus ngimami itu Abu Bakar. Riyen sahabat cek waras danten ra kok sampeyan. Sahabat dulu itu saking warase urusan sholat ngendikan ngeten. Nardo bima rodiya Rasulullah fi amri dinina, fa nardo fi amri dunyana. Rasulullah urusan agama, urusan munajat mbek pangerane ridho Abu Bakar sing kon mimpin. Mosok terima urusan khilafah donya kita gari ridho. Dadi riyen itu digawe ukuran. Dadi nardo bima rodiya bihi Rasulullah fi amri dinina, fa nardo an amri dunyana. Wong urusan agama iki dipasrahno Abu Bakar, rupane urusan kemudian timur urusan dunia, rumahnya urusan kholi. Yo saiki kan Abu Bakar. Sahabat do nangis, kok sadar betapa urusan agama di pasaran Abu Bakar. Saat ini buatan sakit. Gue kiai tambah busuk, mesti bodoh urusan mimpin, urusan riasah mesti tambah orai. Urusan kita itu politik, orang pati rago. Agama biasa zaman saya boleh mimpin saiki. Narian kan di ukuran kalau Rasulullah mengikhlaskan urusan agama, kemudian semua urusan dunia. Jadi rian sahabat akhirnya sepakat Abu Bakar berkenapa? Nardo bima rodiya bi Rasulullah fi amri dinya. Urusan agama iki pasrahno Abu Bakar. Urusan dunia apa menang bareng sepele. Paham. Bon akhir Abu Bakar. Abu Bakar pertama pidato ini wali itu walas tubuh hirikum terkenal. Saya ini ditokohkan tapi walas tubuh hirikum. Saya tidak yang terbaik. Kalau saya salah ingatkan.
Lah sahabat sing sangka Ansor sing ngrasa rugi mergo pemimpin kaum Muhajirin, iya cek metu mokong. Yo tak elingno mbek pedang. Mulai riyen mah urusan riasa. Padahal ini Khalifatul Rasulullah, mana terima pondok, ambil urusan riasa mesti tak. Padahal Abu Bakar itu sopan, ya aku itu pemimpin, tapi ramai si bener, nak salah elingno. Siapa siapa, yo tak elingno mbek pedang. Jadi nak misal sederhana. Kudunya ngelingno lah lho. Ariyo dadi agro khilafah mesti ruwet. Ngono pun dadi sampean rasa kaget. Iki tukaran. Mboten apa-apa, ora ana rugine Islam. Setan ya ora untung. Asal padha-padha diambisi ya. Iya. Nah, kecuali ngene lho nek Islam rugi, bareng mutung terus germo. Paham ya? Bareng dagangan kita prapayu terus dagangan narkoba. Lah itu lagi rugi enggak? Kelangan kiai. Kelangan kita itu kan enggak. Tetap diambisi dadi kiai. Iya, teman apa? Udah apa? Setan tetap rugi. Islam kurang apa? Mana kulino hati gede berau dia wa anhum waradu. Sekali-kali ridho loh, sunai pangeran gitu itu karena. Wong BIP tegang sithik-sithik sunai pangeran mbek tangga rapati cocok. Sunai pangeran muni dise wong nabi sing akrabun nas ila Allah. Iku rapote diusir tangga, diusir keluarga. Gue tak engkek lagi tegang keluarga ijen. Nabi rapote diusir Abu Lahab Abu Jahal. Biasa diusir keluarga, bener-bener apa? Kalau sering mau ditangkap, kalau sering ditangkap itu kayak bukan khawatir konflik turun, malah seneng lah konflik di kegiatan. Pengiran ngerti nak gay nganggur, nanti setelah ini kegiatan. Betul apa? Intinya setan lu tidak untung, paham? Jadi sampean ben ngerti, nah anak-anak itu karan untuk keluarga betul apa? Setan orang untung, selagi ini cek neng ring kepengen, ya ikut catatan, betul apa? Amin. Jadi zaman sahabat, kita baca. Gua tadi kita nyala ya, zaman sahabat. Nah itu karena tidak apa-apa. Semesti haram itu gasap. Kalau nanti tanggleti santri, uang kumpul mertua, ibadah rasi tombol pangeran. Kok sakit? Iya. Kue gas, kue manggon ome mertuamu darane bu, manggon itu nilai sekali uang itu dia berkenan langsung hukumnya gasap. Pas riba nilai sekali gak berkenan hukumnya. Orang lebih, nilai terserah itu sekali berkenan jenenge nilai, ridho jenenge nilai. Sekali gak berkenan langsung hukumnya gasap. Lalu sing repot sing iku ora. Tukaran esa tapi nak gasap tetap haram. Jadi nak tukaran yo sing ono bau gasap iku. Mergo manjen barang silian ngoten niku sekali berkenan ya. Nilai jenis istiarah. Sekali ra berkenan hukumnya gasap. Enggak sampai nak barangnya utuh, nak barangnya hilang jadinya nyolong. Nggih betul. Nggih, enggak sampai kan barangnya tetap, sama enggak sampai sandal barangnya tetap. Nak sego ke pakanan jadinya. Betul barangnya hilang. Malah parah, betul-betul orang-orang pakai parah. Untung aku bawa pakai tok, jadi orang masalah. Cara agama pakai tok itu hukum kacau kabeh. Mereka hukum mesti ngoten niku. Sampai kumpul IP cek mertua ngoten, selagi dari itu nilai untuk izin. Sekali gak berkenan langsung hukumnya. Iku nak sing barang utak, barang entek. Hukumnya nyolong, parah. Mun nek cerita ilmiah ora saru ngomong, tebire pangeran mesti ora ilmiah. Nggih sampai wonten syair ngeten iki. Imam Suyuti alim-alime imam. Niku gak ada syair sing tengene Kudu Juman terkenal nih syair tiyang Arab itu. Jadi ku wonten syair napa jenenge kam alimin ayat mazhahibu. Kam jahilin talqahu marzuqo. Banyak wong pinter, wong cerdik cendekia tapi uripe kangelan. Dibingungno mbek mazhab dhewe, ayat mazhab. Iku anggere wong pinter kakan perhitungan iku kakan perhitungan. Aku nak ning kene ngene, nak ning kene ngene, nak ning kene ngene. Perhitungan nanti wakil. Akhirnya gara-gara pintere malah ayat mazhab. Jadi mazhab itu bingung deh. Kam jahilin tahu marjiko. Nah, orang Buddha malah enak. Sering mbok petuki rezekine akeh. Mergo mergane fokus ora usah mbok mengane wong ya ora peduli, ngerti-ngerti juga. Kam jahilin tahu marjiko.
Akhirnya zaman Imam Suyuti wis sering wong alim diutang wong bodho. Engko wong pangkat diutang wong bodho lan gitu. Mungkin soalnya yang ora tamat SD, karyawane profesor kabeh. Nggih betul. Cina-Cina iku ora sekolahe ora pas pinter, tapi karyawane profesor iku sing Cina. Kiai iki ngoten. Kiai rapati ngalim, teng Madura teng Budi rata-rata sugih. Lah sing kiai ngalim rapati sugih amen sinau wae. Barang Surabaya mesti butuh duit macam-macam. Akhirnya kiai ngalim mesti kiai ra ngalim, mergo sing ngalim diutang sing rapati. Oke, ini gue mulai nih. Wah, kok mulai kisaran Lirboyo ku kabeh. Jenenge keluargane Gusdur paling diwedeni keluargane Mas Nuh. Sugih pengusaha kontraktor. Wonten kisaran yo wonten diwedeni kok balik mana grup kawan kita. Iku padha ngoten seneng pengen. Iku zaman Bang Suti ki ngoten. Mulane terusane saire iku. Hadzal ladzi khayyaral ana maqatibatan. Mana ayo mestine kasih Anwar sapa kok. Pokoke mesti ana. Pokoke jujur mulai kula nggih ngalami, kuwi jujur. Lan kula nu diakal ngene tak akal, kula nak kenal wong sugih tak terang. Aku utang kowe masalah iki. Nak kowe nganggep perjuangan monggo tapi donya aku ora ngarep tak entekno. Dadi kowe nak sekali neng-nengan langsung tak balekno. Ora. Tangan-tangan jadku paling bener, jadi nyaman sekali nengan barang itu dibalik. Lah nek sing duit sithik kan kula kelar balekno, nek sing gede tak wujudna barang dadi nak nengan tak balik. Mulai riyen. Mungkin kiai iki mesti diwedenan mbek wong su. Emane itu sale sair hadzal ladzi khayyaral ana maqatibatan. Iku sing bingungno menu. Ya sing madun berwedi terusane ayat. Wa sayyarul aliman nikri razindi. Sing dadekno wong alim dadi kafir zindik ya iki. Kesisi, aku ngasih gue iki ya udah pola rok abe baru tau. Aku tirakat terus mutah kok tetep larat. Baru tau. Sisi jajal, tapi doktrin pondok. Dari sing tirakat diparingi gampang perkara nih. Jadi tiap dongo awong nyembadani aku dongo iso nyaur utang kok tetep ra iso nyaur. Ini jenis bahasa yarol aliman nikri rozin. Diko wong alim akhirnya dadi kafir zin. Itu mulai riyen fakta dunia ngoten. Ya amal lo saya itu. Kam jahilin tal karuman. Jadi kam alimin ayat mazhabibu. Kam lu cara nahwu banyak ora sekedar sering banyak sekali. Kam alimin ayat mazhabibu. Kam jahilin tal karumar suka. Mulai riyen mun dihukumi hadzal ladzi khayyaral ana maqatibatan iki sing biungna manusa. Nong bingung menyen angges tok fakta ndi. Bang, sarang Lirboyo kemudian waktu. Pondok teng Lasem ya waktu. Kula cerita Mbah Bisri ini, bapak Khalil Bamus. Ini kok ngalim kontrak. Mengane nganti sakniki ora kuat suwe ya iku. Memang ngalim kontrak, wis putus ora kuat. Dari Bamus sering cerita kula. Mergo ceritane ngene. Kiai Memun tuh punya Pak D, namanya Kiai Khalil. Ngalim ya Khalil. Pak D ini Kiai Memun, wae keluarga sarang. Modele temu kalam ya. Saking alim iki Khalil gak ada murid Ki Makhrus Lirboyo. Ngari mondok teng Rembang Ki Makhrus termasuk Ki Bisri Mustofa, mboten Bisri sakniki Ki Bisri. Apa iku Gus? Benar. Lagi Khalil iku mlarat. Ki Bisri di bapak jenenge Mustofa. Mustofa iku mau kaji pidol, orang alim jenenge Mustofa. Sugih. Lah iki Khalil mesti duit. Nek duit akeh. Cara sakniki nganti duit modal, kedar duit butuh beras nganti duit modal. Aku kiai itu, gak kerja ora pantes kerja bungkrat bangkrut, dimodali bebekan bangkrut, dimodali kowe bangkrut. Terus ki Khalil ketokno krawate. Mustofa, aku buka ke dhuwit mentek esuk kan aku kowe. Ngene, anak pondok ning nggonku tak ngalimno. Lah kok sakit Pak, kula wong biasa. Wes tak jaluk pikiran khusus. Enggak urusan duit atau kasil. Terus dikai Bisri itu. Ya Bisri terus dikai Bisri. Nah, kayak Bisri dulu tenanan. Nganti ngalim. Jadi Bisri anak biasa nganti ngalim. Bareng ngalim ketok nakalane bahwa itu sebab mantu. Awalane jadi Bisri bin Mustofa keluarga wong awam. Jadi Mbah Khalil Ki Mustofa nu gada nasab saya kan ibuke. Jadi nak ibuke bin Khalil terus keluarga sarang. Khalil bin Harun keluargane Mbah Lukman sarang. Nah sing saking bapake Mustofa ni wong awam total. Jadi intinya apa? Iku mau wong alim mesti wong bodoh. Mergo yo. Mulai riyen sunah pengiran ngoten niku. Nah sampean wong alim saiki karepe protes. Emoh mbek fakta iku.
Pengiran mbok atur, pengiran Rahman kowe diparingi rahmat alim, kowe diparingi rahmat sugih. Salam kowe tomak iku ben ngalim ya tuh. Sugih pengiran sing mari ra duga ra iku. Nah kula mboten, kula srawani yo sugih Gusti jenengan pun maringi kula ngalim. Ya pun kula melarat lan kula rido timbang tetep ora sugih perempal-perem. Kalau pengiran apa rido. Mergo perempal-perem. Akhirnya mau mlebu ayat sing terakhir bahasa yarol aliman mikri rozin. Kok karpe ora siap delok fakta. Aku ngalim muridku malah menutang wong. Aku ngalim muridku malah ora kabeh. Kono mondok ra pati ngalim muripe. Pengiran protes. Ya akhirnya bahasa yarol aliman mikri rozin. Di sini nak bahau dia terus jujur. Jere aku utang kuwi ra tau iso nyaur. Ambil mau berdaya. Wis anak boleh. 300. Dia sing ceritane Mbak Holil piye Mbak kakek iki mesti pakai kata cerita. Pancen mutawatir terjadi Ki Holil melarat. Dari mulai riyen sunai pangeran ngoten. Jadi mulai riyen zaman Imam Ghazali ki ngoten. Imam Ghazali itu yang alim alamah mapane jadi fasilitasi khalifah. Jenenge Domul Mulkirin. Sampai piyambake dadi rektor, terus sakniki rektor. Imam Ghazali nate jabat. Ketika beliau sangat terhormat, dia napa ana awake. Jangan-jangan aku diwales ning dunya. Aku ngalim jebule untuk wales ning dunya. Terus nggo mbuktekno nak nyamane iku ambek apa terus dekne Islam, minggat sengarang Isya. Iku dekne kepengin alime dekne ora krana itu. Jadi Isya dikarang pas minggat. Ditanya orang-orang kenapa jenengan minggat lha ya rasa-rasane. Aku ngalim ujung-ujungnya dihormati. Ujung-ujungnya duwe pangkat. Paham? Sendiri Islam. Mungkin ngoten iki banyak tentunya ngoten iku. Ya misale jenengan ngalim bayangane manfaat itu dikek wong sugih dihormati wong sugih ujung-ujunge dunia. Lah repot engko sing sugih dunia iki meneh, seneng wong alim ben rezekine tambah. Ora cara tasawuf pancen elek. Kowe donga sing sugih, cara tasawuf elek. Kowe seneng sugih, pangeran kok kon manitia. Padha koyo kula terkenal dongane mandi. Wong abangan lah sowan kepengin sugih. Sing disenengi sugih, wong alime kon manitia. Wong alime GR kan. Itu bodoh. Paham ya? Jadi buatan angsal nanti. Paham ya? Terus mestine ndonga teng pangeran niku ngoten niku. Dadi sing kepengin sugih ra sampeyan. Pangeran ra butuh. Sampeyan seneng sugih libatno. Pangeran ra berken. Lha aku ndonga ora di sembadani lho pangeran udah terus panitia. Bener pangeran sak enake. Kowe kepengin sugih. Nek madun ben mandiri madun pangeran ra butuh. Pangeran dikongkon, kon dilibatno. Pangeran tapi apa lu mah ya. Pak kula ngene cara nurut nafsu kula kepengin urip ra diutang ra di masalah anane rahmat tok. Sing kepengin niku aku lho, pangeran ra butuh rahmat, gak butuh masalah. Kula libatno pangeran. Gimana pangeran sak enek dhewe ra nyembadani, pancen salah. Mulane kata kiai-kiai sing bidul-bidul ngabangan lah sopan. Asline ra krono seneng dia, dhekne seneng juga. Krungu-krungu kiai ku dongane mandi. Akhire dilibatno ning kepinginane Dek. Abangan lah seneng kiai, pancen dhekne senenge juga krungu-krungu kiai ku dongane mandi. Kiai ini ku dilibat. Ana zaman Abu Yazid Al-Bustami dibalekno ya kula sekali arep. Lah kowe ana ngedhe aku ki. Rezeki kula tambah kabeh, pek kowe butuh rezeki bang aku. Pak. Gak ini kepinginnya kepentingannya deh. Pak kowe lebih butuh timbang aku. Jadi sama nak juga yang pengiran buatan ngoten. Tapi saat sama ini kepingin suka ngeten ya Allah. Kulo niku manusa kepingin suka. Nah kulo ngerti nak kulo lemah. Sesakit juga nek kulo pengen. Tapi kan gak ngelibatno pengiran buatan. Kulo kepingin suka dan saya tahu lemah. Wa khulqal insanu karena saya lemah. Minta jenengan karena saya anggap bisa mengabulkan jenengan. Ojo diwalik sugih iku sing kepengin terus pangeran mupani panitia. Ngaki-aki kita itu ngono iku sing mari ada kok pangeran itu. Motif ana pangeran apa? Panitia. Lan pangeran terus enak ide. Ngendikan ya aluma ya sak gara-gara terus kok koyo panitia. Padha sampean godheng wong, semoga hizib nasor. Tukaran mbek wong nglibatno pengen. Ya ampun masak dit semua rumah far. Sama aku. Oh, cek terakhir betul. Bener pangeran, Musa malah suke, kowe amen moto hizib. Turu, Musa kok tambah suke, ora tau ono apa-apa.
Ini pengiran rapat ing rumah. Dari pengiran bumi ku wong gua mbek aku husnudzon dina rahmat malah gara-gara kowe. Jadi kekacau. Paham ya? Jadi saat ini dilatih urip niku menurut standar pengiran. Kalau balik ini malah cerita. Hukum itu benten mbek fakta. Kados hijrah. Jadi akhirnya sing mimpin Abu Bakar. Abu Bakar wau terus wonten tiyang nak jenengan salah kulelengno mbek pedang. Mun Abu Bakar mimpin. Mimpin pertama ini kita cerita. Mimpin pertama kebijakan pertama Abu Bakar harus dilawan. Ini menyangkut zakat. Orang harus zakat. Terus dari tiang-tiang sing setengah medhen. Nah, zaman Nabi nu zakat sumber. Mergo Nabi dongane mandi. Mulai riyen tidak. Mergo wonten ayat khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanun lahum. Jadi zakat itu wajib mergo bersihno dunya. Terus nak wis wong zakat Allah ngutus ning Nabi wa sholli alaihi nak wong wis zakat dongakno Muhammad inna sholataka sakanun lahum mergo dongamu ndadekno tenange mereka. Bareng zaman Abu Bakar hari ini wajib zakat masih untuk dongane Nabi. Lah saiki mau trimo kowe saya tidak usah zakat. Nah ini awal itu duit sensitif. Paham nggak sih duit apa? Sensitif. Intinya itu setengah sudut. Paham? Saya boleh riyen ngoten niku. Sampai Abu Bakar diperangi. Jadi perang pertama Abu Bakar perang Mani Zakat. Itu terus dikenal dengan fikih jenenge bab buat. Buat itu jadi pertama tragedi merangi podo Islamin di buat. Mulai sekali-kali cerita fikih. Sampai lagi jarang tak cerita tahu Rumanto ngaji hikam Mbak Madun. Kok tak cerita fikih. Pertama ono tradisi perang podo Islam itu peristiwa Mani Zakat. Iku ono kebijakan pertama Abu Bakar merangi podo Islam. Jadi wong sing menentang zakat. Sahabat dia protes. Ya Abu Bakar, ya Abu Bakar, wong jenengan perang aneh. Zaman Rasulullah jeneng perang mbek wong kafir. Niki wonten pertama perang mbek wong Islam iku peristiwa Abu Bakar merangi Mani Zakat. Podo Islam. Sahabat do protes. Padahal Nabi ngendikan fa idza qauluha ketika mereka sudah mengucapkan la ilaha illallah asamu mini dima'hum wa amanah. Illa bihaqi. Bon, dari perang pertama kode Islam ini dimulai saking Abu Bakar merangi Mani Zakat. Itu sejarah pertama perang kode Islam. Terus ketika Umar gak ada perang kode Islam. Mergo Umar itu pinter. Umar fokus karo futuhat. Jadi dia sering membuka kota-kota yang belum Islam. Akhirnya sibuk ke perang ke luar negeri terus ekspansi. Ini paling spektakuler pas nalokno Palestina. Ini Baitul Maqdis yang dikuasai termasuk wilayah Romawi ketika Umar balik di Haikal Sulaiman terus ini jadi masjid Baitul Maqdis. Umar karena sibuk perang yang luar negeri gak ada perang dalam. Terus Utsman balik. Terus Utsman ini mau perang kode Islam terus. Ali tambah parah. Nah, Ali tambah parah seperti Utsman itu mati terbunuh. Kota Latu Utsman, pembunuh Utsman itu melok pro Ali. Jadi Ali bicara saat ini macam setengah negus. Empat Abu Bakar Khalifah diangkat dari teko, Utsman diangkat dari pati teko. Ini saya naik di. Buat mana pembunuh Utsman derek Ali. Akhirnya Sayyidah Aisyah nyurigai, nah Ali itu pro pembunuh. Nah, terus terjadi perang Makatul Jamal. Ini ku Aisyah merangi Ali. Paham? Mulai ini terus tragedi terus. Ali mulai Abu Aisyah mau perang tengkali. Bariku perang terus sampai Muawiyah. Buatan kula mau cerita, perang saudara ini biasa, buatan itu apa? Karena sama-sama kepilih ilahi kalimatillah. Lalu setan sing rugi nak perang sudah mutung dari kafir dan Kristen. Mereka kan bodoh-bodoh ngeklaim kepengen ilahi kalimatillah, kepengen misalnya ngeten zamane, kaya wong NU tukaran Muhammadiyah. Sing Islam sing bener yang ini iki, terus mempertahankan bener cara ini. Tapi cek dibingkai Islam Muhammadiyah ya mun. Saiki Mustafa gedeng kiai jujuran buki Wonokromo. Islam sing bener yang ini iki kaya aku. Lha iki jujuran kok Islam sing bener, tapi kan cek Islam. Jadi setan cek rugi. Setan wis untung nek terus Mustafa. Wah, pendeta lah iku lagi kejutan lho. Paham? Jadi tidak ada masalah karena begini, faktanya itu nanti tetap begini. Itu tenan ana barokah tenan ketika Ali perang mbek Muawiyah niki kula cerita sejarah. Sahabat sing soleh-soleh sing netral minggat. Rata-rata ahli tanah darane minggat itu riyen nuju Cina. Ke Cina sepopuler Amerika saniki. Lah minggat teng Cina niku terus wonten Islam kuatah teng Cina. Sebagian
mu'arrikh sejarah wonten sejarawan wonten darani wonten sing terdampar teng Aceh teng Selat Malaka. Mulane sakniki kados tenggene Jakarta, tenggene Aceh kata ulama sing meyakini wonten sareane sahabat. Iki sahabat sing mau melok-melok perang Ali bin Muawiyah. Akhirnya Islam putih-putih. Jadi Islam menyebar ke putih-putih secara gak teratur. Itu gara-gara Ali bin Muawiyah perang, semua orang melok-melok minggat tinggi. Tapi karena mentalnya Islam, enggak Islam. Bang, akhirnya hikmah Islam nyebar ke putih-putih. Bang, jadi itu sirri ini pengiran. Mulanya yang dikatakan Allah Ta'ala, perang dalam kebenaran, itu cek lumayan. Artinya cek lumayan, urung untung setan. Selagi ini orang nganti murtad. Ini mau anak kiai 5 rebutan tukaran, mutung kabeh cita-citanya dia pondok. Ini pondok sama sitok jadi pak. Masih repot tuh tetap uang loro mutung rebutno pondok sitok malah elek. Mergo pondok tetap sitok tukaran ter. Ora mutu. Asin. Mun terus naik. Wa ma yuhajir fi sabilillah. Wa man tisabane wong yuhajir hijrah sapa man fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Yajib mongko metu sapa man fil ardi dalam bumi. Wis penting apal sak wae lho nggih. Kam alimen. Dadi urip mboten kaget. Mulai riyen zaman ulama riyen nggih ngoten nasibe. Sing alim kere, sing rapati ngalim sugih. Akhire malah enak to. Dadi sing sugih iso mlete mergo duwe dhuwit, sing alim mlete nganggo alim. Mesti nek Allah kan apik kan. Kita derama. Cuma sing alim sing kurang ajar mekko ya alim itu. Sajane pengen wis pinter. Tugale kaya ana wong ayu rapati di agama, santri seneng kan capek. Sing santri duwe hidayah sing ngono diai. Lah sing repot itu kan repote ngene, santri ku saleh kecoba wong ayu. Sing wong ayu ora kecoba dik lha iku. Mulane dari sapa? Mulane dari Imam Ghazali, banyak orang yang mengira dirinya saleh tapi le zalim timbang sing zalim. Nyontokno ana wong ayu setengah abangan tapi menarik, mengblodor. Mustafa kecoba kepikiran, berarti kan nafsu. Sementara dia ora nafsu. Berarti solihun ubtulia bido limen. Iku wong saleh kecoba mek wong do. Lah kita ngoten niku. Santri saleh. Wong ayu mahasiswa rapati salat tertarik. Arah artis tertarik. Artis ora tertarik. Berarti solihun ubtulia bido limen. Nah, iku nunjukno nak manusa lemah. Lan dari pengiran wong ora oleh sok suci. Pala dusar ku anu sak. Nek tok ngono iku nek tok padha. Mesti zaman. Ayo kita ra coba apa. Wong aku iku failu salat kok coba mek tarikut. Salat. Nek tok kono ge ngelu. Bagi-bagi ngono iku pengiran malah gawe ngono iku fakta. Iya. Repot. Aku gak iso kan tertarik pada santri ini, santri rontok-rontok bludu, lunak-lunak gak menarik. Artis menarik, macake wayu menarik, ngomongnya menarik. Nanti dari Imam Ghazali, coba tak punya setupak. Paham, dari Imam Ghazali nganti ke pas sholat ini maksaling pengiran kangenan, terus kadang meneling ibu wayu. Macam itu repot. Jadi solihun ubtuliyah bidolibin. Kemudian acara contoh tentang tasawuf ngoten niku. Kowe wong saleh ribet gedhe wong dolim, sementara wong dolim rojak ning rahmat Allah. Sing repot. Pamanti sapane wong yuhaji hijrah sepuman fisabilillah ing dalem dalane Allah. Yajib moko metuki sapa man fil ardi dalam bumi, metuki murahuman ing nggon hijrah. Kafiran ingkang akeh. Orang sing dene niat hijrah mesti entuk tempat sing akeh. Wasaatan lan kejembarane rezeki. Pamanti sapane wong yakhrut metu sapa man iki sangi omahe man muhajiran hali hijrah ila Allah. Matune karena niat hijrah ila wahi wa rasuli ora karena mutu. Niat hijrah tenan ila wahi rasul. Summa yudriku moko. Summa yudriku moko nuli metuki mana pak al mautu mati. Misalnya fitorik ing dalam jalan. Nah, hijrah yang goleki Allah terus nganti digawa mati. Mati fitorik ing dalam jalan. Kama waqo kaya oleh tumibo mali judab bin domro. Alaisi. Fakot waqo amangka teman-teman tumibo ba ajruhu ganjaran iman ala wahi atas Allah. Asal metune niat hijrah betul ila Allah tetap ditulis di ganjaran senajan to mati. Wa kana lan ana sapa Allah wa iku ghafurur rahim. Proses itu sing ngaji, ini malah berebut. Tak menang.